sangsaya dalu araras abyor kang lintang kumedhap di sunya madya ratri lumrang gandaning puspita ong sang dwijawara brengeng lir swaraning matu pranto manungsung sering kembang Mas Ongki anak soleh kendangi ndang ditata le kendangi miring ndang ditata ndang ditata se becek dek tata coba yo sak rakitan sak jineman yo dijinemke dadi mbah bayan sepuh pak lurah pak desa mino ki ben mirengke jineman ulur kambang ki kaya ngopo suwe ra ngrungokke ngeten nggih mbah bayan sepuh nggih lagi jek kok yo niku laras songo niku mboten enten patokane utawa wayahe. Laras songo niku mboten kedandang woyo-woyo niku mboten. Menawi klenengan niku niku ya Sampai
Kartasura.